Lah iya mulane cara usul fikih salah ku ana loro. Ana salah sing keluar anda irotil altof. Memang keluar saka arena perintah. Kayak wau. Misalnya kayak di dulur sing rawor ibumu ya ora tau salah, pancen ora tau bersentuhan. Sing ngawori salah terus, tapi luwe apik mergo iso khidmah. Ya enggak ta, ya jal mbok khidmahi, nek ora keselen kowe. Mesti digo kongkonan kan. Tapi kowe luwe apik salah lah. Mergo kowe mengabdikan diri setempe. Lah kula jenengan iki wis ngoten niku mbek pangeran kita salat, engko disalahno pangeran gak tumani. Nah, kita maca Quran disalahno gak bener makroje, wis bener kok disalahno gak ikhlase. Wis pokoke disalahno terus mbek pangeran. Wis mun mboten napa-napa, tenang mawon, mun tak jamin tenang mawon. Tenang mawon, pas disalahno pangeran niku sok benak sampean niku gak masalah. Faulaika yubaddilu wa sayyiatihim hasanah. Mungkin dawuhe pangeran ra dawuhku. Mane Abdul bin Mas'ud sok ben niku aku getun kok ora duwe salah. Paham gitu ti? Yo ngono lah kok ada tuh ra iso mikir ngono iku. Ya mikir ngono kok ora iso. Misale Ruhin tak pasare Ruhin iki HP ku gawa kowe. Disimpen nganti 2 wulan, 3 wulan disimpen. Suatu saat HP ku ceblok pecah. Ya mesti sing mecahno sing gawa. Mosok sing ra tau dikongkon mecahno HP. Tapi kan wis khidmah suwi. Kuare itu kuat yo tenan. Mikir ngono kok ora iso. Tentu yang menyalai Islam ya kita wong kene sing Islam. Sing rodok-rodok ngrusak sithik kiai yo kiai, masa wong liya iso ngrusak dunia. Kiai. Tapi piye wae dekne setempe on time menyiapkan diri khidmah ning aku. Mulane riyen wonten sahabat ngusir wong munafik. Munafik nggawe masjid. Tiap ngimami maca abasa wa tawalla anja'ul ulama. Tiap ngimami. Sesuai ditakoki Ibu Umar, "Kenapa kowe maca iku?" Jare gue iling-iling anak Muhammad tau salah kagak ngajar. Padahal zaman Nabi Sugeng ono toleransi. Dadi Abu Lahab iku dia anak jenenge Darroh. Darroh wong wedok. Ponakan cer misanan cer mek Kanjeng Nabi. Mergo Darroh bin Abi Lahab, binti sinten? Abi Lahab. Niku Islam, mara teng Madinah. Barang utang Madinah hijrah, niku sahabat wedok-wedok ini jenenge wong wedok senane gosip. Fawwah lan tuhniya angki islamuki. Islammu wis ora ono gunane, bapakmu wis dicap Quran tabat jada abi lahab. Walhasil akhire Darroh matur Kanjeng Nabi, dikritik sering dihujat para sahabat. Nabi pidato, kenapa saya harus dengar orang menyakiti keluarga saya? Darroh itu misanan saya, keluarga saya. Dan saya memang berdoa nak bapake ora kasih liman yo anake. Mergo Nabi untuk Abu Jahal yo dia anak jenenge Ikrimah nggih Islam, Abi Lahab dia anak putri Islam. Iku wae riyen sahabat-sahabat wedok ku ditoleransi, aja maca tabat yada Abi Lahab. Mergo makmume niku. Dadi riyen yo ana ayat surat toleransi gitu. Jadi perkara ini. Lah misale ki ngimami ruhen sampean ngimami wa atimul hajj wal umrata lillah yang kan waduh ora iso kaji. Jadi paham gini balik teng dawuh Sidina Umar. Kowe maca Quran min awali hatta akhiri nggih. Apa semua perintahnya Quran Anda lakukan? Enggak kan? Misalnya saya sebagai ulama enggak bisa bikin SK anti narkoba, SK anti minuman keras. Sing iso niku DPR mbek bupati. Paham nggih? Ya, tapi bupati mbek DPR ra iso mulang jalalan ngedes kula. Ben blober tapi iya sama, malah dinas kala lama yaqdima amaro. Sak kuna-kunane wong tetep ra iso bakal nglakoni semua perintahe. Anak saiki misale tiap sing ra nglakoni perintah Allah dihukumi kafir rak bar to. Ngono bali malih rak terus bar. Mulane wong Khawarij dicap Nabi yakhruju min didi hadza qaumun yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hanajirahum yamruquna minad-din murukasahmi minar ramiyah. Mulane niki jelas gitu terus nak Kanjeng Nabi ngritik utawa Quran cek Kanjeng Nabi ngritik wong ra megangan Quran maksudnya teng mriki niku maksudnya tiyang kafir. Nah wong Islam mau dikritik tapi dikritik sing dalam dairatil altaf. Dalam nuansa sing dibenerno tapi wis dianggap nglakoni napa perintah. Di kula waca malih Arabe nggih niku teng sawi qauluhu mahjuron fa'radu anhu maknane ninggal Quran fa'radu anhu walam yu'minu bih. Maknane orang nyekel Quran yo dekne i'rad lan mboten iman. Fa hadhil ayatu waradat fil kufar
al-mu'ridina 'anil Qur'an alladzina lam yu'minu bih. La fi man hafidhahu minal mu'minin tsumma nasiyahu. Paham jelas nggih? La fi man hafidhahu minal mu'minin tsumma nasiyahu. Ora kok kanggo wong Islam sing ngerti Quran terus lali seorang ngapalno iso lali ra nglakoni macem-macem. Wa in kana yu'atabu alaihi fil akhirah. Senajan to wong ngono iki sampeyan disalah-salahno pangeran. Mun jelas gitu. Dadi kula baleni malih. Kowe cocok ra cocok, ku nek ra cocok ruhin wis muni bocah ra jelas. Utawa bocah ra jelas wis wong ora jelas, OTB orang enggak berbentuk. Kayak kita ini kehilangan bahasa saja kok pilihannya kata kafir untungnya apa? Misalnya darani ahmak, pitol, tau wong ra jelas, tau wong nganggur ayo kena. Misalnya gedeng wong ziarah kubur kok hukumi, oh dasar gak PNS, mulane jam 09.00 ning kuburan. Utawa misalnya dasar gak duwe toko, mulane esuk-esuk wis moro apa? Ora usah to hukumi musyrik tak kafir golek bahasa sing gampang kan. Koyo ndak punya bahasa selain darani nopo kan. Darani kafir resikonya tinggi. Mangko lali akhiya kafir faqad ba'a bi ahaduma. Wong sing ngomentari kancane kafir kemungkinannya dua. Kalau dia kafir betul ya kafir, kalau ndak dia sendiri yang wong kok artinya komentar gitu kan berjudi dengan nasib kan. Tapi nek ngukumi ra jelas kan enteng. Nggih, nek ora cocok misalnya ngukumi apa? Ora jelas. Misalnya sampean ra cocok ziarah kubur wis wong ziarah ora jelas wong nganggur. Wis ngono tok kan enteng. Terus misalnya sing seneng ziarah ana ora ziarah hukum wong ora tau ziarah atine atos kan. Ojo terus ora seneng wali. Ya iso wae nek seneng wali tapi ra waliku, beda idola kan iso. Ya iya kan. Lho nggih kados Wahabi gak seneng Imam Syafi'i tapi seneng ulama Abdul Wahab misalnya. Tiang Wahabi ora seneng Imam Syafi'i tapi seneng Ahmad bin Hanbal. Wong Wahabi idolane sinten Ahmad. Enggak tuh kali wonten kiai PKB pidato. Yang kedanut ulama nggih. Wong sakniki ulama do PKB jenengan PKB. Sing di omah kok wong kotok. Kula nggih anut ulama tapi sing P3. Ya repot. Ya repot tak kene wis repot. Ya tuh kali ono kiai darani santrine medhit, mergo ora tau salam templek mbek dik. Wong kok medhite ngono ora roh kiai ngene. Maksudnya mergo ora tau ngekeki dik. Sesuk santrine tersinggung, kula nggih sering ngekeki kiai tapi mboten jenengan. Ya kadang kita ngukumi wong medhit itu kan karena kepentingan kita, kan kebetulan orang ngekeki iku iso wae wong kulo, mau cuma delalah ditikai. Ora kowe, paham? Mane kula husnudzon mbek wong. Sanggep wong lomo kabeh. Cuma ora mesti dikai aku, ngoten kan enak ampun, damai ampun. Husnudzon ku ibadah senajan to keliru. Pokoke husnudzon. Paham ya? Terus niki penting kula aturaken dadi ayat iki jelas nazalat fil kufar. Dadi kula baleni malih dawuh Ibnu Umar wong Khawarij iku intolaku niki tenggene Bukhari juz sekawan babu kitalil Khawarij. Sampeyan delok ning judul niku Ibnu Umar ngendikan intolaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha alal mukminin. Didekne golek ayat-ayat sing mestine turune iku kanggo wong kafir, tapi ayat iku aplikasine di kanggo wong mukmin. Ya kados niku wae kowe ngritik wong salat ora tumakninah. Wong salat kok koyo wis semua macam-macam. Piye wae kowe nyebut wong salat ora tumakninah iku salahe wong. Tugale wong riya, sedekah riya iku jek apik, salahe wong sedekah. Lah anak wong ora tau sedekah gak tau riya. Tapi ya medhit lebune. Paham ge? Yang ngono kok ora ro, dadi salah iku ana sing salah sing keluar andairatil altaf, nggih. Sing wis keluar saka ring latofae pangeran. Ana sing salah di dalam latofae pangeran. Paham ya? Terus niki penting kula aturaken. Lah salah kula jenengan alhamdulillah masih fi dairatil altaf. Lah salah sing ngene iki insyaallah faulaika yubaddilu wa sayyiatihim hasanat. Orang-orang ini akan diganti semua kesalahannya dengan kebaikan. Lah ora digenti piye lho, sampean pikir rugen. Entuk ana sate ning gone iki bareng gak ono. Ya tutup sing niku nak liyane wonten. Goblok ngene ora iso mikir tukono liyane sementing entuk sate berangkat neh. Ping pindho cah lunga. Nggawa kesalahan goblok. Lho kok ora disepuro pangeran piye sok bar iki. Goblok ping pindho. Kowe kangelan ping pindho saiki gajaram tak. Dobel ping pindho. Kok salahe. Ping pindho. Lagi ini lah apa seru kan sesuk mikir tak karangan saya iku ya apik tenan. Terus tak goblok-goblok kok jek nurut.
Kecuali Rugen terus tekelek. Lah seperti aku goblok kok dipilih. Berarti sing milih goblok bisa. Wah, nak ngono ya marah. Berarti gimana Rugen wis rusak.